ing pepunang suremtan padang mulanto panjaring purname ing gegono Samanggono ranas mila bebasan ngupaya negari sewu datan antuk sadosa satus datan bisa ngaturaken kekalih amung sajuga kang kinarya purwaning kandha pinangka dadi adi-adining garba gumita nggih kocampa punika ta warnanira ing negari Dwarawati. Ya kraton Dwaraka ya sinebat ing kraton Jenggala Manik yekti negari Panjang Kunjung Pasir Ukir loh jinawi Gemah Ripah Karta Tata lan Raharja basa Panjang marang doko capane Punjung Luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung kacihna tata reganing kraton Dwarawati sayekti ngangkaraken arga ngajengaken samudra ngayunaken bandar langkung ageng basa loh jinawi loh tulus barang kang sarwa tinandur dadi jinawi ora kang sarwa tinbas payu kang sarwa sinadi mapan siti ketumpangan wari menapa ingkang den tancepaken dadya taneman ingkang katon ijo raya-raya tuwuh anggreboka wawanira bebasan nandur gedhang bisa tuwuh kencana pupus sindhi tebuk swasa mahanani murah boga miwah wastra suprandene para kawula masih demen ngati endang sesawangan apa ta pratandane kanan kiringing Bali Wisma tinaneman tetuan kang kinarya jejampi murih kasarsaning jiwa lan raga tetuan pinager piran sak suci awit ing pakirtianira pinaringan pepetetan segi lima basa gemah saha ripah gemah nyandra para lakuning dagang layar nang kudu lur siang panturwati datan wonten kendhati lumados saben warsa suprandene datan wonten ingkang nyipta prengga bayan marga miwah durgamaning awan sakala bisa dadi sudadaring sugih
nyatane bisa yasa magdeng magro-magro. Basa ripah pratandha para kawula sami cumodhok wonten saklebeting praja ketingal pasangan Wisma jejel Habibit abencuke tepung taritis tumpang talang sambung blandar papan wiyar dinu ketingal rupa. Pratandha eca manahe para kawula walit sami ngingah raja kaya wanginira lebu maisa kuda ayam kambangan lan sak panunggal ro iwen datan cincang tur kinadek yen to sang ngagler nging pangonan lamun wangsul dhateng papan ketingal anggirira sowang-sowangan. Basa tata pratandha tentreming para kawula sami wantun luntut sayukipun ngangkat tata karyaning praja gesang tata titi tentrem ayom ayem. Basa raharja maremane bangkit sangganing para nayaka watra anggenira paring sasulu dhateng para kawula babagan olah kridaning para among tani ingkang dene stani panca pambudidaya panca iku lima pambudidaya wis mestani wiwit saking pamiling wiji pangupa karane tetaneman ngantos dumugi iling tirta saking raharjane Kalidura Carsena ajri marang wilalating Srinalindra. Dasar Srinalindra dijug dhuwur kang catur prakara Darmahita Tanuhita Somahita Myangsarahita lampahing pengabdian diyo nindaken dana wesnyasan lirit dadan hamba kapini bilih kasih marang sapadha-padha. Terus padhang tingali ageng obori tebih kumarani tinenga-tengahing parangamuka mila kasusra kajana priya yen to Nalindra Drawati pinunjul kinasihan ing Jawata. Nanging ari kalenggan punika Srinalindra lagya kemengan Badra Irwana Badra iku Surya Irwana medhug pindha Surya kang kalimengan medhug remer-remeng glo katawengan binawur Sang Hyang Wisesa kawekas kasupataning cipta wit lapting bangsa titah ika tandha pamaing Jawata dunguni tambuh mring pangucanging Bathara Srulimut kabiyataning ujit dadi moho mule mbak pring probaning Sang Hyang Antaya. Sinten to dasa namana Sinarpati ing Dwarawati Nalindra ingkang ngasta panguwaos kanthi mangkuringin sakubaran sinbah sanjaring para kawula. Dosa iku 10 nomaran Sri Ratu Narpati Usmastani hajejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna Harimurti Danardana Padmanaba Lengkawa Manik Sasra Superna. Wis kondhang dumugi manca negari yen Kraton Dwarawati pinangka dadi pangleburing angkara murka. Kathah raja maharaja tuwin ratu maratu ingkang sampun nungkul aris datan linawaning ayuda malah saben kala mangsani ngaturaken pundhutaning ratu asrah bulu bekti peni-peni raja peni guru bakal guru dadi seti lan widya palenggan dalem sanata liniman kasur babut perang kodai Gondowida jebat kasturi yang kang wangi-wangi ampilan dalem sanata banyak dalang sawunggaling Gardawalika kating mas Wipangga kang sawarna yen kacarita keprabon Sang Nata ngagem Makutha Kencana jamang Mas Usun tiga kinancing Garda marep Garda Mukur utah-utah Sinaga Praba Kecra Bandung Giwangkara kalungan sungsun kalih sesupit tajuk Sudya Sakbaran ulur-ulur naga kananang dawuh ngiras tetalika sampiraken ageman ruwangingan warung kuladrang kandelan tinatah tinaturga sarungan cendana sari utawi praga niat paning secindhi jendongro ngepek bludrungu timang gapuran tumunggule sak jagung-jagung ageng ya kampung limar ketanggung calmas ginepek goro pupus ijo warnani pak kanan sokiring abegingil kencana renika sarpa ora denya krasuk busana keprabon tinu sang pandura pindha Bathara Wisnu ngejawantah datan kantun ingkang putra para Garuda
Ingkang kekasih Raden Samba Wisnubrata ingkang natkala semana mapakaken rawuh ira kang wa Nalindra Mandura jejuluk Prabu Baladewa Balarama ya Curiganata Resiwaning Pinta ingkang wis kepareng lenggah jajal marang Sri Ndarawati dangah-dangah pituh dumuga sinangling yen to sinawang saking Mandura Nata Mandura mengkeraken Sentana Ndarawati satriya garba ruji ingkang kasih Raden Setyaki Singamulan Jaya Bima Kunting Tambak Yuda ya Raden Wresniwira Raden Setyaki mengkeraken Wrangka Dalem Dwarawati ingkang peparab Saryapati Udawa kasambetan para nayaka hasta nayakaning praja mantri bupatri lurah wadana bekel lan sak panunggalira nadyan kathah ing samyaha nangkil bebasan kadyan daya-daya pacak suci kayu areng amblabar li samudra kang tanpa tepi mangilet dumugi wantilan mangetan dumugi monggangan mangaler dumugi panguraan nanging katon edilan peni awit den tata dening Sang Rekirawati yen to kacandra Pindawana kang karebun mangsa tidak bermanem datang wonten benine walang alisih ingkang kampiyarsa mung suwale gemblak geding kriya lan kemasan ing samya nambut karya rinten pantara dalu kocapa para kawula ngisami ngarsa-arsa miya sing sang nata yen to kacandra pindha ngentosi tukling jamur mangsa katiga datan uninga yen to sinalendra wis miyos siniwaka katitik ngangseng Purwadya bala para prajurit ing caos omat tambur miyang slumpret gumenyah pindha kolontaka jumlegur ing akasa kanca maju sang nata wis miyos simaka kanca ndodhok kanca nyembah sang nata wis lenggah siniwaka saksek celorot
nata budi balaksana liring kang budi Kemrampan Prabu mangun kaunengan lirawu sing duka cipta Sritinon ing pasewakan busana manika warna puspiteng udyana miang pandra kang sarwa renggeng manik nara wata banyo sumirat kenyaring tejo liweran ilat sisiring dadi
tobing maruta manto separan mangambar kungas alun toto lenggah kira Sri Naranata yata riseding kang siniwaka Maha Prabu Sri Bathara Kresna prastis teng dampar kencana Sri Rengganing Busana kinun trangakun trang Mas Retno Yayah Hyang Wisnu Bathara siniwa ing tinju moyo Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika miwang sukmana ingkang luwih bawuna lan kiswidatan awrat mengkuto Kakang Pati Udawa aja dadi kejeting pamikir jeneng sira ingsun timbali maju ana ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa nun kawanting dawuh timbalan dalem Gusti Ratu Ageng rumtah jumadheng abdi dalem kepartian saderengipun Gusti Nata Agung lenggah wonten dampar kencana miji dhateng pisowanipun ing abdi. Bilih wonten njawi sanget kuwata sing manah yen to kula ngimbarataken pindha kabengan salembu. Tinandur wonten ngalun-alun tineping samirana mejet komite acara awor maras. Ningali catit boten surep sangkaning gelap raos sing manah kula kados tirbak ing simalepat tinubur ing mangtuna. Nanging sak sampunipun Kanjeng Dewa Jelgah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun ing abdi. Bilih tata titi tentreming manah kula kados ingkang tirta wayu sewindu kejegurgan kencana keblabaran samudra mandi. Kejawi sang menika sinuwun nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sing ngandhap pepadha mawantu-wantu aun niki mekaten Kanjeng Dewaji ingsun tapa tiba padha-padha marmane jeneng sira adoh ingsun cenaki-cenak ingsun ngurangketake kadiparat pawartani para kawula mbok menawa ana kawula kang kumawani bladak ilang sifat ilang kampuh jingga mboten datan poratu Murata Kakang Udawa gagi matur kanthi prasaja aja sangga rugi upama ta ana ingsun pribadi kang bakal murba wasesa Kakang Udawa nyawa-nyawa jimat sangsa ngagem para kawula dhusun sesembanipun tiyang sanegari engetipun ing abdi
minggahipun para narapraja medhahipun para kawula mboten wonten sami ngliruaken dawuh malah sedaya ketingal saisek saiko kapti nyadong dawuh paduka Kanjeng Dewaji syukur bejo sewu nggambarake Kakang Patih Udawa kena kinarya ngembat watang aputung ngejum gumbala ruwet bukti nyatane ora ana para kawula kang mringkang ing karsa lan rengkaning prapraja mula pakaryanipun tindakna sak lawas-lawase abyangan pegat ing kaprayenan Kakang Udawa nuwun ngestakaken dawuh Kanjeng Dewaji lan jeneng sira iku pantes yen to dadi tetuangganing para kawula bukti nyatane pinter ngatur para kawula matur suwun awit saking kecah dalem Kanjeng Dewaji prayogakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang prayogi nuwun iki senadyan Dimas kadang ingsun Yayi Dimas Setyaki Dimas Wresniwira kadiparan Prasetyanira jeneng sira ngembani ingsun jumeneng nata ana kraton Ndolwanti gagi matur Yayi Wresniwira nuwun kanthi raos gurawalan sak sampunipun nampi sabdanipun Kokora ing rai tansah prasetya ngembani Koko Prabu mbok menawi wonten kraman ing andhatengi ing rai mboten badhe mundur secengkak bebasan remuk dados lebu kula aturi nyawuraken putung dados kalih kula aturi bandhemaken bebasan Koko Prabu badhe ngersakaken kepok ing inggil ngrangsang tebih ingkang rai tansah prasetya dhumateng Koko Prabu bagus prayogakna jeneng sira ngadhep Yayi Dimas Setyaki sampun boten kirang prayogi nuwun iki mengkono Yayi Dimas Singomulan Jaya kasigian kejawi saking menika mangkih Koko Prabu sak sampunipun lenggah kanthi prayogi nyun gungi samudra pangasami jalani ing rayi ngantos rangdat anggenipun hangacarani rawuh paduka Koko Prabu sak sampunipun Koko Prabu lenggah kanthi prayogi nun keparenga ingkang rayi jengandika ngaturaken pasegahan sinang brata apucangan gambirambun sata prayogi katuran pono krami sak naptanipun Koko Prabu Hyai jagat dewa Bathara wah katedha kali gemurtu sik pono kraman Yayi kang perintah marang pun Kakang upamani Yayi kang kabener kadange werda pun Kakang pengedikan Yayi tak cancang kucai krimo kak sampirakira ana pundak tumiba nung pangkot dadi jimat rah daging kayuan nanging Yayi kosok baleni kang kabener kadange muda pun Kakang mula pengedikan Yayi tak cancang tak ketelange ondodho tiba padha-padha nampa pamujan Yayi lan pangestuni para pinisepuh yen to praptanipun Kakang ora ana alangan sawiji apa tulus ing widodha nir ing sabikala Yayi kasinggihan Koko Prabu Yayi Dimas Setyaki Kakang Udawa Samba ayu padha ngaturna pangabekti marang pepundhen sira kang nembe wae rawuh nuwun kepareng ingkang putra jengandika munggel pengetikan sawetawis tak keparengake Samba Wisnu Brata Kanjeng Wa nuwun kepareng ingkang putra Samba ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sing ngandhap padha Kanjeng Wa Prabu ya Samba tak tampa ora liwat pudya pangastutinipun Wa tumuli tampanana Samba nuwun kapundi wonten mestaka ndadosaken jimat lan saged tampa wana bawaleksana Kanjeng Wa Prabu mengkono Samba Koko Prabu Magirarja pamujimu Yayi bekti kula kunjuk yo tak tampa ora liwat pudya pangastunipun Kakang gagi tampana nuwun kapundi wenten pustaka ndadosaken jimat sinuwun Magirarja yo pangestumu Kakang Udawa bekti kula kunjuk tak tampa tiba padha-padha kasinggihan Kanjeng Dewaji kejawi sange menika nyun pangapunten nadyan ing ngrayi sakadang menika dering nyugata gambir empur sari tirtong sarwi miraos
lajeng keparenga ingkang rayi badhe medhar sabda kadingaren janur gunung Koko Prabu anggenipun rawuh wonten kraton Ndarawati boten ngagem cecala langkung mriyin prana saking menika katitik dumateng pasuryanipun Koko Prabu kula tingali kados payus wadana ing remu-remu sajak Anyalawati prana saking menika Koko Prabu menapa ing dados wigatos sing karsa dupitaning penggalih mekaten Koko Prabu. Toh Yai Jagat Dewa Bathara. Yai Kresna. Pun Kakang anggone prapta sepisan tansah njaluk pangapura. Dalan pun Kakang anggone prapta tanpa nganggo cecala luwih dhisik nganti ninggal paugeran pranatan negara ya kraton Ndarawati mboten dados punapa Koko Prabu. Angka loro saknyatanipun Kakang anggone prapta kuwi ora saka kraton Mandura nanging pun Kakang anggone prapta kuwi merga saka kraton Ngastina amarga nuju pakulan marang para kadang Kurawa kasenggihan Koko Prabu. Banjur sing angka loro pun Kakang tansah ngujake marang Yai Kresna yen to ana Yayi Jaka Pitana Yai Jaka Pitana nglenggah negara Ngastina mbok menawa Yai Kresna kersa nampa kunjuk marang Adi Kresna inggih sak bibaripun pepanggihan menika mangke anangipun Yai Jaka Pitana sampun kula tampi kebeneran Yai. Banjur wos sing perlu pun Kakang iki sak nyatane anggone prapta ora merga ana wrenteng negara Mandura ning sak nyatanipun Kakang iki keplayu ana ngarsane Yai Kresna menggah ing dados wigatosipun menapa pun Kakang bakal waloka wiwit purwa madya lan wusana mengki Yai. Inggih ingkang rayi tansah midhangetaken kanthi wijang setala-tala mengkono Yai. Purwakane mungkin Yai. Rikala semana pun Kakang nampa nawala saka Yai Jaka Pitana. Ingkang nuju pepanggihan pun Kakang supaya prapta negara Ngastina. Ingkang isine nganake pakulan sing luwih gedhe tinimbang adat sabene. Inggih kaluhuran. Saesipun Kakang manjing negara Ngastina kagetipun Kakang kok kadang-kadangku Pandhawa kuwi wis makwon lan manjing mapan ana negara Ngastina. Lah ingkang ngaturi Pandhawa samiya pramta wonten negari Ngastina ora kejaba mung paman sing nggih. Banjur sing dirembuk ana kono merga ana pendhita. Pengakune pendhita saka Pertapan Giri Saloka peparape Begawan Surya Wasesa. Inggih. Ing kono pendhita iku wis diakoni dadi bapa gurune Kurawa, malah kadang-kadang Pandhawa padha guru karo pendhita sing jenenge Ongka Angkrik Surya Wasesa. Lajeng pendhita Ongka Angkrik menika wau Ongka Angkrik mergo pun Kakang ora cocok. Oh iya. Dheweke merjang ilmu nanging kudu nganggo sarana. Yen Pandhawa bakal nyuwun ngelmu wejangan nanging kudu ana sranane Pandhawa kudu akur karo Kurawa. Lajeng samiya ngega dumateng pengendikanipun pendhita wis padha ngaku padha meguru kabeh wis ngakoni yen to Pandhawa ya duwe bapa guru sing jenenge Surya Wasesa. Gek kamangka
Sawise ana pendhita ing makon ana negara Ngastina, pendhita sing ana wewengkon negara Ngastina kabeh dilereni li dadi pendhita. Kalebu Pamandara saiki wis ora dadi pendhita. Mergo pendhita liyane Suryawasa ora kena mejang ilmu. Nanging watake Pamandara ngeyel. Saiki Pamandara dilereni dadi pendhita, saiki ora nganggo begawan. Wis dudu peparap Resi Durna ya dudu, begawan Kumbayana ya ora. Wis pokoke jenenge ora nganggo hadi Kumbayana ya ora. Sampun gabar. Wis gabar. Iyi Koko Prabu. Lah penemune begawan Suryawasa mau kudu ngakurake antarané Pandhawa lan Kurawa. Sampun sami akur. Wis do akur. Banjur bareng wis do akur, bumi negara Ngastina ki bakal diparo. Sigar semangka sing separo ana ngersane Yai Joko Pitana, sing separo ana ngersane Yai Punta Sakadang. Iki Koko Prabu. Lah penemu sing ora cocok, penemuku sing ora cocok karo begawan Suryawasa. Pandhawa kudu tandha tapak asta luwih dhisik ing penganggep supaya ing pengangkas supaya besok bisa ora nrasa panggugat antarané Kadang karo Kadang bab bumi negara Ngastina Kumuyai. Iki Koko Prabu. Sawise padha akur, bumi bakal dipasrahke separo marang Kadang Pandhawa. Sampun sami tandha tapak asta durung. Lah pun Kakang mergo saka penemune pendhita ora cocok, mergo ngendikane bakal murungke perang Baratayuda. Kamangka perang Baratayuda kuwi karepta marang Jawata. Ora kena diwurungake. Mergo ora ana dewa kok wolawali. Mung jejering titah sewantah kok bakal murungke perang Baratayuda pangriptane para Jawata. Lah pun Kakang ora cocok. Mula pun Kakang durung duwe penemu apa-apa, durung usul apa-apa pun Kakang lorot saka pelgan. Terus pun Kakang ngoncat saka negara Ngastina tanpa pamit. Mboten pamit. Wis ora pamit terus pokoke wis. Mergo pun Kakang wis klepat. Wis pokoke seneke urung metu wis. Pun Kakang terus minta pamit, apa ora minta pamit teka lunga saka negara Ngastina. Mergo pun Kakang duwe pengangkah bakal metu saka golongan Kurawa. Mula saka Yai pun Kakang keplayu ana ngarsane Yai mung kepengin nyuwun senjata pitulung marang Adi Kresna. Mergo Yai Kresna iku nalindra ingkang wicaksana sepisan dasar pinter panguling rasa sing angka loro kegaduhan pusaka kaca paesan. Saiki Yai tak aturi mriksani pendhita ingkang manjing negara Ngastina iki mau becik apa ora, bener apa luput. Yen pancen bener penemune pendhita pun Kakang wis senajan pun Kakang ki wong kondang wis meguru karo Suryawasa ora apa-apa. Malah Yai tak aturi melu meguru yen pancen iku dipriksani kaca paesan pendhita sing bener lan jujur tulus bakal mejang ilmu migunani tumrap para kawula. Yen menganten Koko Prabu, saenipun monggo sakmenika sareng-sareng nuwun dhateng Jawata. Kula badhe niti priksa wonten kaca paesan. Wis saiki kaca paesane galungan. Dipun titi priksa, mboten dipun nungak. Wis mongso budhe basane wis pokoke ngono kuwi. Monggo Koko Prabu sakmenika sareng-sareng niti priksa kaca paesan. Kabiyantu dhateng para Kadang. Wis pun Kakang tansah ndereke. Minta sing Bathara
Sombo Dimas Tyaki Kakang Udawa ayu padha minta sing Bathara mungguh pendhita sing mapan ana negara Ngastina iku bakal ingsun titipriksa ana kaca paesan iki swangna dhereken Kanjeng Rama sae kula dhereken Koko Rampu sae kula dhereken Kanjeng Dewarji yang ningkang griya liwang candra kata wengan sumuing tias lir kanturi dan kapiyataning rodit remreng griya manawung keku unging yang wisiso lung gadung malengkung kanthi uping samirana dan ana kang kuciwa memanisi miwang sukmana ingkang luwih bawana langgi swidatan awrat Koko Rambu kepiye Yayi sak